Noktiara Sesial Mas Pani Singaraning Perantauan masih bareng yang api Rabi Muda kerja bareng Asma Production si dengan pulon saking kula rebut cintane wong suci senajan bukti orang bisa kelale umpama cinta bisa dicegah perasaan orang beda pira Noktiara singaraning perantauan Noktiara singaraning perantauan Mas Pani Noktiara singaraning perantauan Mas Pani mungkin wis terlanjur kula demen latine batur Mas Riko senajan buktine kacuriko batin kerasahan bisikan cinta kacemriko wis nempel ning dada sing gawe kula orang berdaya. Noktiara kajeng Pani Ibu sapa sih Bu? Mas Riki singaraning Korea Mas Riki singaraning Korea Mas Riki singaraning Korea Mas Riki singaraning Korea sayang Mas Riki singaraning Korea Mas Riki singaraning Korea Noktiara Mas Pani kajeng Riko Noktiara kakang aku lah pengen kesendi senajan orang dikawin nang kula rasane prihati wong loro ana ikatan batin Nok Sapira